وقيل للندبي أو المطلوب وافعل أتاوي افعل يعني في الأمر لدى الأكثر عند المنقوي أكاك علماء iku lil wujubi iku tetep krono tuduh wujub yani wajib wa qila lan diucapakan apa pengucap lin nadbi utawi if'al iku lin nadbi krono tuduh sunnah awil matlubi atau al matlub yani perkara sing disubrih bahwa itu wajib mbah napa nadep penting nuduh nolak. وقيل للوجوب أمر ربي وأمر من أرسله للنبي. وقيل لن تجابكن أبو بنجاب للوجوب إكو تتب كرنا تدوه واجب أمر ربي أتاوي برنتاي الرب pangeran yang dikusti Allah وأمر من أتاوي برنتاي وام أرسله kamu تصب الرب إيمان إكو للنبي إكو تتب كرنا تدوه سنت. Jadi fi'il amr niku cara kata-kata ulama tuduh wujub. Jadi tiap-tiap ana fi'il amr iku nuduhno kewajibane makmur bih. Misale kaya ngeten sum. Upamane jenengan didhawuhi kali asyar sum, iku berarti sampean wajib nglakoni puasa. Wa gila al-amru mboten nuduh wujub tapi tuduh sunnah. Jadi kalau ada sum berarti oleh nglakoni sampean teng puasa hukumipun sun. Sunat. Wagila al amr niki tuduh makna pokoknya tolap nubrih bahwa itu ujum bahwa sunat. Jadi aku maknani sum ya sebabnya ngengken poso. Poso ini yahtambil itu wajib ihtimal apa sun sunat mungkin nunggu korenah lintu. Niki sing dimaksud wagila lindati awil matrubi. Wagila ditingali sing perintah sopo. Kalau sing perintah niki Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala berarti tuduh ujum. Nah, sing perintahkan jenah bituduh napa sun sunnat. Ini artinya wa qila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi. Qala al muallif rahimallahu taala wa mufimal wujubi yudras syar'u. Awil khija awil mufidul wad'u. Wa yudra lanti kina warai apa asyar usyara awil khija atau akal mufimal wujubi ing perkara sing maham nate wujub awil mufidu atau utawi sing maedai iku alwadu iku luhat seselian yakni luhat maksudipun nggih wau kan terusin nak ono amar iku duduh makna teng napa wujub cara kata-kata ulama. Lah sing istilah yang mahamkan tengene arti wujub iku apa? Ana sing darani syarat, ana sing darani akal, ana sing darani luwat. Paham ya? Jadi yang mahamkan teng makna wujub iku lho, mau jarene amar dudu wujub. Lah sing mahamno tengene wujub iku apa? Kila syarat, wa kila akal, wa kila luwat. قال المؤلف رحمه الله تعالى وكونه للفور أصل المذهب وهو لدى القيد بتأخير أبي وكونه تيأناني إفعل إكو للفور كرنة تتمولي إكو أصل المذهب خبر مبتدا إكو أصل المذهب إكو أصل المذهب إمام مالك wahwa utai faur ladal qaidi ing dalam nalikane ka qaidi bitakhirin kelawan ka akhiraken iku ubia dicegah apa isi faur iku dicegah apa faur jadi maksudipun ngerti lah ya wah jadi nak ono amar mboten bebarengan kali qaid jompo kaya amar begitu dok. Iku cara asline madhab Imam Malik amar niku berarti tuduh makna langsung. Kalau ngomong ayo kul berarti nuduhno wajib mangan secara langsung. Ora kena is penting sesuk tak pangan wong perintah ora nuduhno makna sek langsung. Jawabane dimriki inda al in Imam Malik rahimallahu taala al amr sing asli tutu makna napa jong? Fauriyah.
kecuali kalau amar itu dikoyiti dengan kaakhirno, misalnya kayak ngeten sumhodan poso sesuk lah, kalau itu jelas tidak menunjukkan temana nopo fauri faurian ku sing dimaksud wa kawaladal qaidi bi ta'khirin ubi. Jadi kalau fi'il amar kok bareng kali koyit, koyite kok nuduna akhir kata sumhodan, hodan kan sesuk, itu berarti mboten nuduna teng fauriyah tapi hasab koyite. Wa waladat tarki wujubul badali bin nasi au dzaka binafsil awwali. Wa haladat tarki lan ana toh ing dalem nalikane ninggal nggih wujubul badali utawi wajib gede. Wujubul badali utawi wajib ganti iku bin nasri iku tetap kelawan nas. Auzaka atau temukono wujubul badal iku binafsil awali iku kelawan kahanane amr sing kawitan. Amr sing kawitan. Jadi ngeten to. Nah, sampean diperintahno sesuatu kok ora langsung mbok lakoni. Nggih. Orang mau semua lakukan itu kan kudu sampean nekani kelawan badali gentine kan. Jadi mestine ke solat kudu teng waktu tidak imbotan itu kan tetap kudu genti kan sampean. Lo wajib gentine ku opo ngangge perintah yang awal, nopo ngangge nas yang baru. Niki wonten khilaf, wonten sindarane ngangge nas jadid, wonten sindarane ikut dengan kahanane perintah yang kawitan. Jadi wong nak diperintah sesuatu itu imma kalane kan kudu langsung lakoni ya jeng ya. Lah nek ora kudu nanti genti. Lah genti iki lho jeng kewajibane. Apa ngangge perintah yang awal napa ngangge nas ingkang baru. Niki wonten khilaf. Wa qala bit takhiri ahlul maghribi wa fit tabaduri husulul arabi. Wa qala lan ngendika bit takhiri kelawan takhir ka ngakhiraken sapa ahlul maghribi ahlil maghrib. Nah, jadi amar niku nak cara ahli maghrib nuduhna tarohi mboten nuduhna fauriyah. Nah, niki wonten kawula meneh ya. Dadi nak cara ahli maghrib nggih, amar mboten yaktadil fauriyah, justru nuduhna teng tarohi. Jadi kalau ana bilang nggih, song kul mangano sira niki mboten kudu langsung sak mangke. Dadi mangke-mangke kenging. Juga begitu madzhabnya ulama Syafi'iyah nggih ngoten al amru la yaktadil fauri fauriyah. Wa fitabaduri lan iku ing dalam cepet-cepetan husul arabi utawi hasile al arab yani imtisal nurut atau hajat. Jadi ngeten yo carokol yang mengatakan al amru tuduh makna tarohi mboten tuduh fauron kok dilakoni langsung itu apa ya berarti wis nuduhno teng hasile perintah nuruti perintah. Jawabannya naam nggih wa fi husu tabaduri husurul arabi. Misalnya aku ngomong eten kul mangano itu kan jare ora nuduhno langsung. Sesuk kene iki kene. Tapi nak tak lakoni langsung ya apa? Nak mbok lakoni langsung. Berarti nuduhno teng hasile al matlub boten. Jawabane nggih wis hasil boten apa-apa. Wal arjahul qadrul ladzi yushtaraku fihi wa qila innahu mushtaraku. Wajil alin fauri awil azmi wa in takul bita krorin fawif kun kutsukin. Kala wal arjahu utawi kaul sing arjah perkara sing unjur iku al qadru iku kader alladhi yushtaraku kang disekudani apa fihi ing dalam alladhi qadr. Wajil alin diucapakan apa pengucap innahu setuhuni al amr iku mustarakun tin sekudoni ay bainal fauri wat tarahi. Faham ge? Dadi cara kolsin al arjah fiil amar itu diletakkan tuduh ning gone kadar sing mustarak. Dadi kadar mustarak iku apa? Yaitu penting nuprih teng hakikat tanpa nyinggung-nyinggung teng gene waktu fauriyah atau tarahi. Dadi cara kol niki pokoke amar iku tuduh makna nuprih bah waktu ini gak disinggung-singgung ya. Jadi orang nuduh fauriyah juga gak nuduh tarohi. Ini ku jengene al arjahul qadrul ladzi yushtaraku fihi. Wa qila jari kaul meniki meneh memang amar itu diletakkan
untuk tuduh tarohi dan untuk fauria. Jadi nak ngoten jenenge amar niki lafal sing mustarok. Kayak misalnya lafal misalnya napa teng mustarok kata ainun. Ainun tuduh makna mripa, tuduh makna mata-mata. Lho ngeten iki lafal siji tuduh makna kathah jenenge apa mustarok. Begitu juga amar. Jadi tuduh tengene fauria juga tuduh tengene tarohi. Wagila lil qawmi awil azmi wa inta kul bitakrorin fawafkun atau fawifkun kotuzukin. Wagila lantuh ucapakan apa pengucap lil faur utai amar ikututu faur temuli awil azmi atau netjo. Wa inta kul lanlamun ucap sawa siro bitakrorin kawan bula bali fawifkun kotuzukin mongko utawi monggo uti sepakat ing atase fauriyah iku kodzukina teman-teman dikinori apa wifkun. Jadi wonten sing sanjang kalau amar itu tuduh makna fauron. Ana sing sanjang pokoke tuduh tinggine azem. Hah? Kok ngoten? Wagila lil faur awil azmi. Yani annahu gila innahu al amr li wahidin minal faur awil azm. Nah, jadi ngeten yo. Jadi amar itu jadi sebagian kol diletakkan untuk dalalah makna fauriyah atau azm. Jadi nak ana perintah ngeten nak sampean, cung, soli. Itu ima langsung kudu mbok lakoni, nak ora mbok lakoni kowe kudu duwe niatan badhe nglakoni salat teng lebete wektal. Mulane dawuh para ulama, jadi nak kowe ora iso nglakoni langsung teng makmur beh, itu kudu duwe azm badhe nglakoni. Iki cara jumhur Asy-Syafi'iyah begitu. Tinggali teng asbuhan dhuhur. Dadi kok mane dhuhur masuk ente kok ora langsung nglakoni salat dhuhur itu kudu duwe niat, Cung. Niat badhe nglakoni teng lebete wektu. Nek ora duwe niat ngono kok mati dosa ente. Wa halli marratin awit lakin jala awit takarrur ikhtilafu man khala. Wa halli marratin lan ana toh i awal jala lan ana toh pertelo apa isi amar limarratin krana saambalan. Au itlakin atau mutlak kamu telakakan mutlak ilmahiyah ora tuduh takror ora tuduh marro awit takaruru atau utawi bola wali awit takaruri ya awit takaruri atau bola wali ikhtilafun ay fihi ikhtilafun iku ing dalam jawab istifham ikhtilafuman utawi ikhtilafi wong khola kamus klewat saboman khola kamus klewat saboman maksudipun fi'il amar itu diletakkan untuk dalalah satu kali atau sifat mutlak buat satu kali buat dua kali pokoknya tuduh makna to tolak atau tuduh takarur bolak-balik jawabane wonten khilaf. Jadi misalnya aku ngomong sum poso iku apa nuduhno poso sepisan kapan wis mbok lakoni pisan wis cukup apa nuduhno bolak-balik tiap hari berarti kudu poso atau pokoknya mutlake perintah niki jawabane wonten khilaf. Terus apa? Awit takarruru idza ma'uliko bi syartin aw bi sifatin tahaqqaqa. Atau utawi takarrur bola-bali idza ma'uliko ing dalem nalikane tikat ngaken apa amar bi syartin atau utawi jam atau utawi takarrur bola-bali idza ma'uliko bi syartin aw bi sifatin iku tahaqqaqa. Atau tuhakiko ngelihat tuhakiko napa tahakoko tahakoko ikut jadinya atau apa takaror jadi ngeten jong atau wan kita pendapat mana amar iku iso tuduh teng takaror kalau memang ditaklek teng ini setunggalipun syarat atau si sifat misalnya kayak wa ing kuntum junubam fattoharu nah kowe kabeh junub sesuci yo berarti kapan junub kon kudu sesuci iki berarti nuduh na takaror ketika wujudnya napa syah syarat. Wa walhasil intine cara kon niki kalau memang itu napa digantung no kale syarat atau sifat itu berarti nuduh makna takar takarur wallahu taala. Ya, coba.